Ijen karo ketepung aku bareng ngrungokne ngene iki walalah. Jan. Mas. Aku, rasane piye rasane? aku ora ujar ra kaul aku Mbak Sani. Sok nek aku rabi ora ujar ra kaul iki. Tak tanggap 7 dina 7 bengi aku tenan ASK. Ning ora apa isih duwe karep rabi ngono apa piye to? jeneng wong lanang normal kok. Aku ki roh amang njut kudu ndang rabi kok. Angger ngono karo Bang Neli mongko jarene ceng tak jake foto ceng. Oke aku ya. Nah. Oh, ya wis nanu. Tak pendinge mah gak sida aku. Lah sok getun ta dulu. Derek memjidonga ya diajeng Bapak Sumarno Ibu Suparmi ugi pinaringan manjang yuswa awet ngenya momong anak putu buyut canggah wareng pinaringan rezeki ingkang sae lancar halal lan barokah saged kagem murakapi sedaya kulawarga maliginipun pinanganten sekalian maleberipun sedaya para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Terang
perlune bebarengan marga kanca putri ayu lair lan patine asik lune tresno lair batin Dek temanggung ya nek ngene iki ya Dek nek jogeti kono ya ngene iki ta sini sayang wah kaya cilik aku nggih ngenten iki Bu cilikan kula bagus ngenten iki kula riyen mau bareng gede sithik operasi ireng nah namanya siapa sayang Nathan. Allah ya alona-alona. Kok sinten namine? Nathan. Nathan. Ya Nathan. Mau joget lagi ya? Ya sini sama Mbok Tuwa sini ya. Kok tua to, Mas? Lah piye nyelok kowe piye? Tante ya tante. Tante cilik. Kakak ya. Kakak ya. Kakak hup. Ya joget ya sayang ya. Nanti sampai rumah nanti lihat live streamingnya Putra Usaha. Nanti kamu masuk TV, oke? Oke. Oke ya. Ayo Mas. Joget. Asik. Asik.
Kamu nanti minta lagu apa? Sajake katon rengu enten napa niku dene sampun dangu dikokok ngeten sakniki njur benten napa pancen sampun bosen ing mongko prasetyaku najan geger wale watu boten badhe nglintung nanging mangkene kadowo mburine napa ta dudu jodone paribasan saumpama kaya nganteni kumambaning selolahangke pasangan kontrang kantreng kaya dijecuing pungkasan kontrang kantreng hae saha topah Bapak Ibu sekalian sinambi dahar apa kang wis kalegan angumbar kasmaran ninggalke bebrayan nyor balik aku wis kadung kasloro atiku mung tansah Mas Haji Yanto Mas Anto sajake katon rengu enten napa niku dene sampun dangu dikokok ngeten sakniki njur benten napa pancen sampun boten ing mangke prasetyaku najan geger wale watu boten badhe ngitung nanging kok ngene kadowo mburine apa ya dede jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing selolangke dadine rontang-ranting kaya dijecuing wakasan kontrang kantheng Mbak Santi kula niki ya niru Pak pensiunan Pak Kirno polisi kaya aku ya agi ngecak kepisan iki awi jek dredeg bingung piye ana kang wis kalegan kang lebur katresnan ra mikir bebayan
semboyan balik jor aku wis kacung kasuru atiku mung tansah remu pangapunten. Spesial kakak Pak Haji Anto. Oke Mas Budi, saking Hamku Gati, Mas Bejo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andom tresno bebarengan ning gedung ombong. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak nyanyi karo Levi, ulah jan. Aku ngasih ngipi-ngipi. Alah tenane. Ngipi Mas iki ora ngipi kowe, ngipi kowe. Awake dhewe enggak ada apa-apa kok iku nek ngipi kowe. Lah terus ngimpine apa? Bayanganmu Mas Teh. Ngono ora gelem jujur ae to ya. Aku ngene iki jujur mah entek anak. Sampean iki napa mboten didol to, Mas? Aku? Heeh. Kok didol? Lah ra payu-payu. Oh, anu tak urung tak poles. Iya. Nggih. Tak- Masuk nggih, Mas. Banyu merenges sliramu. Sing ati iki. Aku
Matur suwun Pak Haji. 100.000. Matur suwun nggih Pak. Lancar rezeki yang sehat selalu. Amin, amin. Sak lagu 200 sih Mas. Iya. Kok nek ngono terus teko sore entuke oke lho Mas. Mbak Haji kira anak entek duite kok padane. Aku nyambut gawe 10 tahun Pak Haji mung sedina ya. Tenane lho Mas. Ngandani. Jenenge nasib. Iya. Gak apa penting sehat no. Sehat terus urip, sehat ra urip ya enak. Nggih. Happy. Gundul kan sehat ra urip. Ki sing mati rasane. Lah iya. Panyuwunku melingas sliramu. Mugi ngatur Pak De Harto jurangane es batu wonten ing Miri kerja wonten ing Pasar Kuwer ugi Mbak Uut jurangane sego tumpang wonten ing Pasar Kuwer domisaken Pak De Harto monggo monggo Mas Santo mengke syutinge gawa nang Kalimantan Mas Santo. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah renung rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jendem masuk apik ya Ti ya? Apik ya? Apik. Saepik. Saepik iki apa? Sae terapik. Oh, sae ora apik. Nek Pikli. Apik sekali. Apik sekali. Wah, pinter aku ya. Pd. Hah? Apa? Piye? Apa enek apik kok gede? Apik Pak D. Ya, ulo sawah. Ulo sawah sapa andun.
aso. Kaya ra bisa mencati saben wanci tansah gegudetati. Mas Bejo jorangane bis. Ya, joget di tempat. Nadyan aku yen kadulung nanging cakep sadroning atiku. Gonku nandang tresno iki wis kinodrat satremo nglampahi. Bode ciem. Nah, campur sarene apik ya. Elok. Terus murah meriah ya. Murah meriah Ya. nika. Kayak mbuke sing di omah. Oh, Mbuke sing di nggih. omah. Oh, nggih. Dhisik kancaku matun bode ciem ki. Napa nggih, Kancaku lho? matun nang etan lor bomati ngono. Kancaku matun. Ya. Kula sawah sapa ngandung